ceritanya Mas Eko. Ya tak penuhi. Seko nyanyi lah. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Apa pasek? Sek. Kok kejar sesuatu? Apa pasek ke sini? Masih lainnya toh, pisan-pisan ini nyoro. Sini. Oh, apa sekerna sekerna? Sini. Apa? Ya Allah. Oh, sisa tak gawan yang kulon progo ya. Atulan. Masih menyayangi selalu, kita mesti kok gak gelem muni kok ya mejen nek ora dadi ora ngruwi ora dadi ora ngruwi. Oh jadi ya Allah, apa sampean cinta mbek aku toh? Sampai kaya ngono kuwi Mas. Oh enggak sih, terus. Lebih pingin ganti Kartika. Wedian, ya. Ki fatmu ki. Oh ya suwe kuwi, wis suwe tapi yo. Sandene kok ya pupung ning kene ya ora gelem duit ngono lho. Heeh, pupung ning kene kok. Walah ya Allah. Pupung ning kene duit lho karo Dati. Ya ngono. Iki jan ya daya ingatan gue ki minim ya. Heeh. Pak Metrabi.